Warga lasem aja lali mbok ya kudu wani mawas diri seni jawi den pepetri wus kaserat jroning putra santi lasem praja kutha pusaka cagar budaya yo padha direksa yen diakoni wong manca sing krugen anak cucu kita Santi Putra Pindha Mustika crita lasem kabeh wis karepta kasimpen Kyai Kambara ingkang idung Den Panji Margana ora kena disepele seni Jawa iku dhuwur derajate Putra Santi ngelingake aja nganti wong Jawa lali Jawane. 2017. Nggih.